hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah gak dhewe ning alas lho nyapa. Ya. Apa rumasane iki bayangan iki ngingu anak lutung ya. Kan iki gawean kula Maning hotel ora gaduk kok. Piken. Ora kaya anu kuncine. Kuncine dereng tak kunci. Kuncine ora gitu. Arep ning resepsionis bareng ya ora ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong ibarate. Yo lanjut. Kok sliramu sing golekke ngono kok ya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncek Picek maramu. Uncek Ya ya ngono kok. atur ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang endi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat wae ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ora iso. Nek ngenteni dhuwurku entenono sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Ya ngombe obat tinggi. Lah malah Oh iya, apik iki. Heeh. Esuk siji awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Bisa tak cekot nih. Wah, kena kuwi sukses kuwi. sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ning alam donya. Iya. Derajate. Mangga. Ngarani. Genti kono lho. Ono Ose. kote yo ada wayahe kok le senengane kok. Ya, Mbak. Gimana ayang? Aku kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing Sing lanang. lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Ya hati jenenge ya. jodoh kan. Rasa digagas omongane tangga. Pancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Hadir iki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kak goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, dhewe iki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, Genti, Mbak Apri, ayo. Rungokno ya ayah. Itu. Iya. Lah kok padha, Pak ya. Putune kok wadak. Yo, lanjut. Santaka tani reki. Melek ya wis umum, wis umum. Umum. Kuwi ketok lahire bahagiane batine ketekan kuwi. Kok kowe iso ngerti? Iya iya kalau keplecok. Nek kan bojoku gemati. Sesuk nek dhewe piknik, aku numpak apa to, Tak Mas? tumpake Alphard. Alphard. Ah, melok-melok paling yo nyewa. Lawange buka dhewe kae ya. Ah, desa Lah kurang niken, kurang niken. desa. Adewe lo ban dosa ya. La ilaha illallah.